Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lor. Selamat sore, Lor ya. Selamat beraktivitas, selamat beristirahat sore, Lor. Hari ini saya mau menginformasikan seputar ketoprak, Lor ya. Ini ada pagelaran Sandiwara Ketoprak Cahaya Muda ya, yang pentas di Desa Membleh, Lor. Membleh Minto Mulya ya, Kecamatan Pati, Kabupaten Pati. Ini posisi di Jalan Pantura, Lor. Pati Juwana, Lor ya. Ini di depan Manasik Haji Ka'bah Minto Mulya, Lor. Ini sekitar jam setengah 5, Lor ya. Mau OTW ke lokasi ketoprak Cahaya Muda ini. Kita langsung saja, Lor, meluncur ke lokasi, Lor ya. Di sini di hari Jumat, Lor. Di Jumat ya. Ada pagelaran Sandiwara Ketoprak di Desa Membleh. Ini masuk, Lor, masuk belok kiri ini. Dalam rangkaian udah kegiatan sedekah bumi ya, Desa Membleh, Dukuh Membleh Minto Mulya, Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati ya. Pentas siang malam ini. Masjid, Lor. Belok ini hasil belok kiri, Lor, belok kiri. Loh, mantol iki cahayane. Lokasi ini mubeng nih. Posisinya masuk ke dalam, Lor, lokasi punden ya. Dari jalanan ini masuk lorong, Lor. Jalan tembusan nih. Kalau
lokasi ketoprak. Iya ya. Lokasinya celepet lor. Edisi Jumat telur tanggal 24 April ya tahun 2026 ini. Lokasinya Celepet lor. Piro? 6 juta. Ibu ya, Dik. Piro? Itu setengah no. Itu setengah. Dia mau apa untuk duit 6,5. Itu setengah kok. Berdua juta untuk. Berarti sanggup deh. Sanggup? Tak boleh nonton katola luwuk. Setoran aku tak cukune sae. Aja meneh kula luwuk, kula naga tak golekno. Golek tenan lho. Iya. Iki soalnya bos kok Jepang. Bos kok Jepang. Aduh, iya. Metu dagelan lho ya. Enggak ketoprak iki entuk tanggapan ning arep dhek nganane ya. Untuk selatan ya. Lokasinya sempit. Aku duwe channel ya. Santai ae ya. Senene wong iki akal dan pikiran harus kita pakai. Kembang-kembang kumambang waspaku mijil. Enggak lakoni kan dalem aja. Pasrahkan kuasa. Cara bambangan lo kaya dream. Nerima pandoming mati. Yen sliramu anut bakal tak boyong ana kabupaten Bleketrek lho. Tansah gegawe lara. Dadi wong melarat sing ora didok jagat ngene iki lho. Ora ana ajine maneh Bu, jenenge namung dadi wong melarat Bu. Nek kanca sugih ora dipercaya. Ngene lho. Sadar. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar kasihane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Elek wong panane musike kodhok ana nambah barang lho. Lho kanggo tembok darah tinggi ya. Darah tinggi kok tak patang mangkok. Adune 10 mangkok are. Ngene lho toh. Aku iki ngene lho jenenge bolo tenan aku. Wajah dan hatiku tidak sama toh. Walaupun wajahku jelek tapi hatiku sangat baik. Lembut bagaikan sutra. Saya malah apa iku? Ngene lho. Kowe kan dirimu ate kula luwuk iki ya. Lho, Wis tak gentenane. Aku sake karo kowe. Wis ora rae 3 juta. Ora buta. 5 juta. Seloro atiku. Rene jerene. Piye? Ana perkara ya di karena sing kanthi apik, kanthi rukun adem dengan kepala dhewe. Aku niki mudhun karepmu anane mbok tuku mesti kayu lanang iki mamolan kok. Ya Allah Gusti, ndak aku iki tau ngakali kowe ya. Aku nek mbok tuku dompetmu, mbok wene dhuwit ora gelem. Ora trimo dhuwit karo atiku. Ngene lho tak dono sik isine. Wis go. Aku yo ana STNK barang. Karena STNK juga tengene. Oh nek niat ini satu tak wirang-wirang susah coplok kabeh ayo. Lho kabeh wis satu wirang, ora sambut tuku dhuwit, tuku wirang coplok kabeh sadanganem. Nek tak coploki, iki bakal mbok kenako. Tak nekno. Tak coplok ning dompetku tak amano sik. Lho sesuk ya apa tanggung bayar PMPM nek lali gak memet aku. Mane, wong duwe kanca ngelingi nek pas gawe iki. Jarukan apa? Coplok sandangan coplok kabeh. Siap wirang dino iki. Oke. Tak coploki sing penting teken iku ibu aku. Ora masalah. Aku nek terima duit asline ya duit. Aku teluru sego 10-an ngene lho, Cak. Lah ngene iki tekan omah bojoku anggere kari njaluk. Dah aku duwite ada.
Ora apa-apa. Ora piye-piye masalah klambi bareng klambi iki kain kilon iki kok. Nya, Oke, itu tak wirang-wirangno mulai ora nganggo sandal coploke kabeh. Kabeh. wis Lu apa nek mau aku balik? aja motong ah. Iya. Ngain aja. Aku karo Monata kok malah bento kowe malah. Kuati aku. Malah luwih men iku malah. Ini ki mbok tawadus lho ora. Coplok kabeh. Lho lha ora mbok coplok balik aku. Jojo, jare iki lagi kok tuku dhek ini. Coplok aku coplok iku wis ora ndambok sebelah ngene ya. Es. Saya menang dikebuk nggih Bu, saya menang nggih, dikebuk nggih. Malah luwih Monatamu. Asli lah, seperti aku semerang-merang nang kowe. Wong membleh iso kowe kaya wong edan. Nek edan lah, aku nek ora edan bocah aku 120. Angger ora ngene iki aku melok ngedes 120 kok hari aku.